Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Panjenenganipun sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mangunsari beserta perangkat ingkang tansah kawula dhereki. Dumateng Babi Kamtibmas ingkang tansah kawula hormati. Dumateng kadang-kadang seni Pakem 99 ingkang saking tlatah Boyolali ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun kawula matur menapa ingkang dados tujuan kawula langkung murumiyin tiyang kawula tansah ngunjukaken raos syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten karomatan kanikmatan saengga kula lan panjenengan waget pinanggih wonten ing titi wanci punika. Pramila kesyukuran kita ikrolaken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dalah salamipun Allah mugi katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sahabatipun benjang yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, kawula tansah ngaturaken agunging panuwun dene-dene ing saat dalu punika dhateng kadang-kadang seni saking Boyolali ingkang sampun kersa ngregengaken wonten ing adicara perti dusun. Hanamung dadosna kuciwaning penggalih bilih kadang-kadang panitia anggen taos papan saha pilenggahan kirang nuju prana saestu saking kadang-kadang panitia nyuwun agunge samudra pangarsani lan ugi dhateng penonton sedaya kawula atas nami panitia nyuwun pangapunten bilih kadang-kadang panitia boten waget nyediaken tempat parkir. Pramila saking punika barang bawaan menapa kemawon kula suwun jagi kiyambak saking kawula wiwit purwa madya mbok bilih wonten kirang saha langkungipun saestu kawula nyuwun agunging samudra pangarsani. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Hijo
Mugi mikatekno seni niki nyoto saking desa estu kula paring ukara ngaturake saking katang muda ingsun miwiti seni kula ingsun nyata lagi nyanyi rasa ungkapaning ati mula mangertiya dumateng sedaya pamirsa estu kula paring ukara nyata wakil saking mugi mikatekno seni niki nyata saking desa kula paring rembaka anggening rembaka tanpa salaminya amung pamuji maring ngersaning Gusti mugi saged nglampahi kaseni wonten ing wekdal iki mugi mikatekno seni niki nyata saking desa kula nyawon padha anggening rembaka ngantos enut wantara sugeng dumateng kang samya dateng amirsani tatan kula wujud temang melang-melang ampun ngangkut samya digleng makin mundang dumateng para pamirsa aking alit kakung putri sepuh putra sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun bumi pangasaka lare asli putri riba dereng saged tata lan udana negara janyata saged pun lunga sapa upados lare asli putri rimba dereng saged
tata lan wudan negara sanjata yen wonten lapat kawula nyuwun kuping pangasa Nilamipun sedaya kang sabda wersa yo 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 najan kula rupa nanging tasih konsonira sampun tekapang dados satur kawula mugi samya sakecana lenggaira sadaya yen wonten apa kawula nyuwun kuping pangarsa sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi hitung teger ring jantung lelungitan lung-lungan kang rerambatan amu sorong anggragep jiwanggo tak kirimi layang kiter tak samper ke angin sumilir ora krasa liramu tansah tak pikir arina wengi wayangmu beda atiku singo tirta saumpama kapan mbaya aku bisa ngekelintang ngerengko entaing rabulan aku sama kuatir lan mutab sabang sekar mekaring ora kang jengkar ngelakang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika rino wengi wewayangmu beda atiku singo tirta saumpama kapan kaya aku bisa gegem lintang ranggo entaing rembulan aku samar kuatir lan mutab cabang sekar mekara ing ora kang jengkar ngalakang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika kanca padha olahraga supaya betane rasa sinambi
maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebareng ora matana maring mirate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta ansur lan fatayat padha giyatno anggone manghormat maring mirate Nabi Muhammad. Lamun wong urip ora gelem manghormat maring mirate Kanjeng Nabi, besok yen kita tumekaning pati diganjar swarga kang edi. Lafal idani dalahil Islam iku dawuhe pangeran. Agama mungguhe Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan. Lindri-lindri nyawang netramu, dasar lentir kuning aku karoso tresnaku. Mengambar arom tanahku jiwa katon memanise sekar mekar lan welatiri nonce katon kinelong takkan tianing jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar nyakseni tresno kang tuhu tan ono liya wong sira wong ayu. Wanatya ayu utama ambar arum ing kusuma mulat lang-lang pronto agawe samsara mekala. Pemudi sing rupane aja ngalawe tunggal bangsa. perayaan ini yang besar sekali Untuk meringati hari malam ini, ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kang dadi pemuda.
yang besar sekali untuk meringati di bulan Rajab ini. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kan dadi pemuda. katos sampun tetap lagu-lagu kula Menawi lepat nyuwun kugeng pangarsama. kepranan jroning atiku nalikane bisa ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan ledha ing karya kepranan solah bawane nyoto lantip wasi sing bicara Wasi sing wicara wirata sarta wirama nyoto dika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka soroting netramu yen ora sela sajroning batinku ra luput panggangitanku ana tresna sajroning atiku jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka soroting netramu yen ora sela sajroning batinku ra luput panggraitanku ana tresna sajroning atiku pada bulan Rajab bulan yang besar sekali pada bulan Rajab bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam peringati karena waktu itu jatuh merah kanjeng Nabi karena
bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Kang aran neraka salawase ora mati. Katos sampun cekap kang katos atur kawula. Katos sampun cekap kang katos atur kawula. Bo menawi lepat nyuwun kuming pangarsama. Raga kang kajirat tresna tinali tali ing jiwa kekandrung parasmu ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyataning tresna kowe sumanding wong liya. Ngapuranen aku yen ninggal sliramu. Nanging atiku wis dudu tuwemu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu. Muga kowe enggal entuk hatiku. Ati durung lila kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekar ana ing ati. Nanging kudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara. Merga rasa tresna ra bisa dipeksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyataning tresna kowe sumanding wong liya. Oh
matur nuwun dhateng kathah